Dawuhipun Mas Yanto. Nggih, menapa? Juragane MG Audio. Oh, nggih. Iki ora mung MG tok sing dipasang sone. Oh, ngaten. Kenso kanca-kanca ya dipasang. Nggih. Saking Simo. Oh, nggih. Jaya sound system ya dipasang. Oh iya. Saka nanti saka Ngrenjeng. Nah ya diwaca iki lho malah Mobil kanthi plat H1016 CA. Monggo kasuwun gadhekaken. Kon geser, Mas. Kasuwun kageser ruben. Ngawur e. H1016 iki rupane putih mobile. Nggih. Apa nggonku ya? Lah kowe mu rene nggo mobil apa ngene? Aku numpak mobil iki ya. Ya kuwi berarti nggonmu. Mobil sing regane rada dinyang iki. Lah apa? Espas. Espas. Oh iya ya Mas ya, Espas ya. Nek kowe kaya Supra kowe. Oh, kok iso Supra? Suka perawatan. Oh iya, pas cocok nih. Nek kaya Citra kuwi Yamaha. Yamaha apa Mas? Yang mau harap antri. Oh ngono. Nek Mbak Elida apa? Elida pit motor sing larang dhewe. Apa? Nmax. Nmax? Nek tumpaki mekeh-mekeh. Kok iso mekeh-mekeh lho? Kowe nek numpaki ngene. Oh iya ding ya gede ya Mas ya. Iya. Piye. Lho. Wah, kowe kudu ngene. Oh iya. Wah kok malah posisine kaya rengek to Mas. Soale joke dhuwur banget to, Nduk. Oh ngono iya. Kuwi helm loro mlebu. Oh lho. Mlebu. Nmax kuwi? Nmax. Oh alah, helm loro mlebu. Heeh, andiani. Sesuk lha kowe pengen apa? Mobil apa pit? Aku pengen nganu wae yok mobil. Pengen motor sing anyar lho Mas. Picek kuwi lho. Picekmu. Oh lha apa ta kuwi? Sing gedhi kuwi lho apik sing warnane bulgondi kuwi lho Mas. Model anyar kuwi. Lah ya kuwi lak picek to. PCX. Tak kira picek. PCX kok picek. Lah ya kuwi iki warnane bulgondi kaya klambimu iki lho Mas. Wis sesuk tak tumpake mobil. Apa? Mobil sing Jilian. Apa? Mobil sing mereke Jilian. Jilian. Oh apa kuwi? Balekno. Balekno. Enek mobil sing medeni ya enek. Apa Mas? Nissan. Oh iya Nissan. Enek mobil sing balapan ra tau menang ya enek. Apa Mas? Carry. Cherry. Lah ini macane Carry. Oh iya Cherry Mas. Enek mobil sing ngabari pakne ya enek. Apa kuwi? Pak Jero. Pajero. Pajero spot. Anak mobil Apa? Joko semut. Lah kan kamu manis jadinya semutnya do seneng Mas. Nek mobil iku Pajero touring lho. Oh iya, wah sangar men elok men lho Mas. Panas jobo jero payah setor muring-muring. Walah tak kira ki tenan Pajero sing Nek masalah mobil paling penak numpaki susu. Dadi paling penak numpaki susu kuwi ngirit diantar wanteng tekanan getarane ya mung numpaki susu. Iso anu bergetar ya. Numpaki susu, Isuzu Panther. Iya. Isuzu Panther. Ya. Ngapa ora usah delok-delok nggonku bar numpaki susu kok terus ngingok-ngingok nggonku kuwi ngapa? Mung kulit e kok le. Sampeyan ya mung dipendem kok. Ya ta Mas. Mas Jarwo, Lho, nek kan awake dhewe bukan muhrim Mas dadine ora kena nyawang-nyawang sing kaya ngono kuwi ora kena demek-demek. Ketok iki. Lah kan yo nyawang iki mesti ora njur nyawang nyedak nyawang iki saka kadon. Nyawang ra entuk. Ora entuk. Demok. Ya ora entuk to. Ya njuk setengah gelas ya. Ngawur. Ya entekno.
Ya iki katuran apa Mas? Apa ki mau? Wonten panyuwunan mboten? Wis manut sampean. Oh nggih, sebelah mriki bapak-bapak mboten ngersake lagu. Mas Eko dari pemerintahan desa Cermo, Mas Eko. Panjenengan apal kabeh to Mas Mantri? Koncone bojoku sekolah. Oh alah. Mas Eko. Apa? Perawan Kalimantan. Jaluk Iki- perawan. Iki pangan garangan pisan mbok jaluk. Ning jek sip iki. Apa Mas Eko? Garengane ya kowe kuwi iki to. Piye to Mas? Manuk. Manut. Oh, manut. Nggih, manut. Lah, kira manuk. Katuran ngono mawon nggih, seragenan mawon. Wah, kuwi apik kuwi. Nggih. Iki jalan-jalan ning nganu ya Mas, gubuk ya Mas. Guguk asmara. Aduh kok gugukmu lho, gubuk asmara. Guguk asmara kelingan jaman dhisik. Lah iya awake dhewe tau dolan ning gubuk ya Mas. Main nang Ketem Magelang, awake dhewe Lah, ngepit. Langsung udan deres. Heeh. Awake dhewe awake budoh. Kok medeni men to Mas? Nah, aku budoh. Oh iya iya iya. Lambene teles ya. Nggih diaturi gubuk asmara sarengan saksena musik Yo! sinambi Bapak Ibu kerabat dedaharan kanthi ecalan sekeca. Ayo yo. Ayo dinyanyi Mas. Ayo Mas Mantri. Gaspol ndangak. Gaspol ndangak. Ini dipaske. Ndangak. Dipaske. Gaspol ndangak. Gaspol ndangak. Manukmu siap nembak. Nabrak. Koyak. Nabrak saya. Pena. Iya. Aduh pena. Nabrak saya Pena. Oh iya. Ya, saksena musik. Oh. Yo ya yo yo ya yo. Yo. Aku kelingan Bukan. gubuk kae biyen tak kuleren. Ingat sagak kebak tulisan warna Iye. isi rawan senengi gubuk asmara biyen nate kanggo andum terasno Yo. tanapa bentel tanapa kosong kon abadi kadaman asmara gubuk kaini penewati Nganti besok. wiwit tumeku saiki gubuk kae kebak cerita maya wangi nganti kaget Linda, nggih iki ora baing-baing Pak Pripun, Dwi Mas? Waryanto digawe. Anjir. Sound sisteme 3 set. Wah iya, Iki Jan. ngampel itu geger Jan. garek ngeluru kabeh. Lah ngapa, Mas? Wah, yo pengen delok. Wah, suaranya jan jembenggur ya, Mas. Wah, apa-apa MC-ne aku. Lah iya. Anggere MC mantri iki lho ora etuk ulem do teko kok. Oh, pengen nganu, mirsani kiprahe Mas Mantri kuwi mau. Nek yo eneng. Apa? MC-ne mantri do ora teko ki yo eneng. Lah sapa? Timbang kok kena duit. Ala menghindar ya.
Nek kene biaya Pak. Ya. Pamer kayak kene. Nggih, sugeng dalu Bapak-bapak. Halo. Niki tamu besan saking pundi, Mas? Wah, biasanya kok kidul ngono. Oh, saking caket mawon. Aku wingi bar rono bintang tamu, Nduk. Oh. Niki bengi iki bintang tamu apa ora? Ora ta ya Mas Yanto sing. Sambatan berarti sambatan Ya ora ora napa? no. Oh. Ora enek mantri kok. Lah jare kancamu. Kanca mantri sambatan itu dosa. Oh, dosa. Oh ngono, berarti tetep kok iki komplit ya. Tetep bayaran. Wah iki Wingi pertemananmu ki setipis tisu kok, Mas. Wingi ning ngene Pak Sumarti cair 2 juta. Oh, iya. Danten Bagong. Heeh. Musiknya Sedayu. Iki Saksena iki cair 300. Nggih, kan Mas. budget ki. Dia lagu apa iki? Nggih. Manuk. Manut, Mas. Apa? Mbak pilih mengke badhe ngersake lagu. Request tok lho. Kowe iki asine wedi, mbok cerake iki wedi asine, Mbal. Ya wis, sasake. Iya. Ki dibacotke sik ya, Mas. Oh, ning kene bae. Ya. Pinten, Mas? Catatan sajroning ati datang luntur saya merati aku gawe dadi garwa berguliran ning kubuk asmara. Gubuk Asmara.